Iki becak syuting ngene iki nyenengke nek di nek yo nek ora di tali yo mlayu-mlayu. Dhuwur watu putih sing kathah niku, Pak. Apa tuh watu putih saka kulon barang kok. Saking mriku. Saka gunung Mbak Kunto Adah. Oh, iki karo video bapake cerita nggon watu putih. Rin watu wabak mriku kula nek golek bonsen niku nggih kuwathah. Ayo cadak kok. Nggih, sing watu sing ngeten niku. Segitiga. Kan Kula munggah nggih metu Sumang kula riyen. majegi ka watu kae. Nggih. Watu berengan kae. Ana enten wite nganu niku napa nangka napa niku sing unggah-unggah. Nggih. Wetane. Wetane watu. Nggih. Dia sing nyego angisan nggoku biyen ya ana. Nang gorine ra ana pangan. Lah kok Kaku. oh. Mergane nganu nggih, gunung nggih. Heeh. Lah ya jan asal. Kok pulute akeh. Ora enten panenan pangani kethek no. Saiki ra ono. Nek biyen iki gunung iki ana telo pandhes, ana telo, ana wit lombok, warna-warna. Nggih. Saiki Saiki iki wis ana sing dipangan. kambil wae entek. Kambil no. Cengkir wis krokoti kok. Burung dadi kambil. Lagi cengkir wis krokoti. Gori barang wis ra ono gunung. Nek biyen ra Ngeten iki ya nganu tasih kuwathah nek cilikane kula cok munggah niku kuwathah isian. Ya ono nek gur 20 punjul. Nek saiki atusan. Akeh enggak mungkin ndur kebon nang dhuwure kae. Biyen ra tau basa. Nang basa kono kedak wis sak brangsa kok krokoti. Lebar krokoti kok lebar iki metune yo basa terus. Nangka niku. Heeh. Ana mau niki jan ra tau gelem basa wis dikrokot kuwi kok yo lebare yo do basa. Mergane napa nggih? Ambu, upase kuwi. Upase. Wis mambu kedemek tangane kethek. Dan dhuwur watu putih niku tasih enten. Kuwathah niku angger. Termasuk moli niki saking mriko niki. Wong saking mriko ceritane. Sene pranake goleke wedok. Nah nggih. Goleke siji nah ngono. Nek pengene sing beruk nika nggih, sing beruk sing buntute cendhik nika lho. Sing ana buntute. Sing buntute cendhek nika. Nika kan pinter nika, teke luwih pinter sing. Nek teng Sumatera cok mundhai kambil nika lho. Nek teng mriki ra enten nontene sing. Aku dene nggawa sapa ono. Ha nggih. Nang iso apa ora nek nggawa sapa? Duka nek. Ora iso nek. Nyebrang iki mboten angsal. Nek sing pun didol teng mriki-mriki nggih kathah. Ono ya? Nggih. Nang larang ya. Nggih, larang. Tuku sejodo pranake. Sapranake. Jane nek lulut ngono ya nyenengke nek lulut. Ah iya. Ngono kuwi aku kok gelem anak kok. Ha nggih. Gur dijak syuting, jak syuting. Mengke dilongkas Pak Kas lak mriki. Biasane iki ya meten iki mriki kok ora. Biasane jedul nek iki mboten. Wah niki napa? Oke ditakokke jedul. Kuwi sapa? Pak Kas. Pak Kas ya ana ditakokke jedul niku. Heh? Niku njaba niku. Ki sapa, Pak? Njaba, Pak? Oh, Pak Kas ta. Nah. Ya. Nyalor dulu. Apa? Nyalor dulu. Wes. Tidak ora. Udah apa? Lho gek takoke gek cep wae lho panjang umur berarti, Pak. Iki gek tak vlog iki cerita watu ebek akeh. Weh, agak kutut ya. Hah?
Saka nek juragan mbudur. Kami digegem. Ayo ora apa-apa. Oh, mbok ya kan. Ku sing wedok nggonku kudu kuwi. Kudu kok. Apa? Iki ra dibuntut kok. Wah, ini kan jalan kono kuwi. Aku kena. Ya kena kok. Tak gegem terus ya mau. Enggak. Kuwi ana olahragane apa? Nanti anget. Apa nih larga? Ku suka ngendi kuwi? Nanti BGS. Kuwi iki klambi ora malah gelap. Klambine mali malah. Oh, iya dok kok mana? Kuwi iki cerita nek ndur watu ebek ki akeh munyuke mbiyen. Oh, kan saiki nono to, Kang? Oh, Kak. Oh, ya jauh, Kang. Iya. Asik damu-damu sing gede-gede. Walah, malah. Dadi nembiyen iki wis tau masangi kaya ngene iki jare malah kena mbokne. Sing cilik ora kena. Wah, ayo ku jan nganu kok. Hitungane kuwi Pinter. nggone kok. Nggone dhuwure. Nggone kakangku kuwi nggone. Dhuwure. Oke, wite prefetong ka nang ngisore watu ya. Heeh. Ayo sing lihat turu ya nek-nek ae. Nang wit pring kuwi to. Nek bengi Aku tak arah ki sing ana anake kuwi ta sing gak ngomong kuwi ta. ya Pak kayak Ora gelem, wedange Pak sop. ora gelem nganu, ora gelem mangan. Neng Oh, kuwi neng apa? Ceret ning ceret kono kuwi. Aku kok nek gelem. Gawa gedang ngoten ke. Heh? Nek dikolo mboten saged ya. Ah, Dipasang. ra iso. Oh, dipasang gebiagan karepe. makane apa, Kang? Jagung. Gebiagan. Engko didut nganu jagunge jingung ngono kok ora geblak nindi. Deblagan Gebiagan. ditaleni ya ten. Model Kaya model jeplakan tikus. Heeh. Bertakoke wae terus iki. Apa? Lulut wong gak terus digegem coba engko nek wis anu Wis suwe ya. wis suwe ya giras. Wong tak cekel ora mletek kok. Ning endi niku? Nang wadah gede. Wadah gedhe ngendi? Kurungan persegi. Ning anu. Namanya BGS. Oh, ning wis kangen Bagas ya? Ora ajak-ajak. Oh, takone muni dereng nyepeng malih ngono. Entas kepatan anu tombane. Sing sapa? Ayo luar kono ngendi? Golek apa ya? Oh. Kiai ini sing ngendi no? Kae ngisor kono ke ana, ngisor kono Pak. Kae ngisor nganu, ngisor meja kono kae Pak. Kono kuwi. Iki sok. Aku sing resik kan ono to kono ngisor meja. Ngisor meja kono kuwi. Bar tuku bebek Pak nganu ki pasar. Bebek kok larang no? Pinten to Pak? Bebek napa? Lanang napa? Wedok. Wedok. Beranti napa lokal? Biasa lokal. Beranti gede-gede nggih sing 100 ya. Oh. Nek sing teko sak-sake oleh sewidak barang sing carane nganu napa teko sak-sake. Nyolok. maksudnya sing remaja. Sing pancen jenis gede super. Sing super sing Niku kudune sirahe ditokke ketokke nganune tok niku ora klepegan. aku kandine bolong-bolong kok. Heeh. Jelasin nang kono iki Pak, pojok ngene lho. Wedok nek wedange nang kono kuwi nang ceret.
Wis ngene sih Lur, vlog-vlog video pendek iki ketekan tamu para petani sing mampir ning omahku. Wis pokoke vlog-vlog. Munduh apa Pak? Lombok. Pare. Hah? Pare. Ndok pare. Munduh pare. Iki karo Pak Kasyono sing wis teko iki ya vlog-vlog malah bar tuku kutut. Burung perkutut, burung kacor. Ombyokan ning lulut ya. Sekian wae. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.